Iya, Dok. Pripun, Pak? Nggih, monggo dipun tembangi, Cobi. Anu Pak jenengan paring embel-embel lho, Pak. Mangane aku gur ngenteni kuwi tok asline, Pak. Tenan. Engko Pak Lurah pun. Iki kalih ngunggahne ayahe Niken. Oh inggih. Pak Lurah. Pak Dekleng, Pak Dekleng. Kok Pak Dekleng. Kaya Pak Dekleng istirahat. Oh nggih Pak Dekleng ki dalang kondang kok. Nggih. Kanu Pak Lurah sepotipun kanu mawon jaranan mawon. Aku Oh, punya. ngoten. Kok aku punya iki. Aku kuwi mung Tuh. nyanyi lho. Sepote Nggih. mawon nggih kagem Pak Lurah nggih. Oh ngoten. Nggih. Nggih, sepatipun Badhe menapa? ngaturaken menapa ngoten mengke mriki. Oh nggih, umpami badhe. Sepote napa niku wau pamundutanipun? Kuatah sanget wonten lali janjine. Sepot kok. Lah nggih niku nggih tanglet panyuwunan kok. Oh. Lah Nggih mon monggo sepotipun Mas. Terus nggih nek piyayi luhur niku nggih anu nggih. nggih. Ngangge metaraman. Kepareng monggo jengkar saking pangalenggak. Sik nggih. Kodhok ngorek. Lah, Yo. Oh iya. Lah betul yo. Aku arep ndelok mantane bapak ibuku kuwi. Ayo Mas yo kaya ngapa yo dateke. Dipethuk. Monggo Bapak Demang. Mangga Kang Mas. Sampeyan dadi dalange sing kepareng Oh, iya, jengkar iya. saking pangalenggak tumuju sasana pinajang. Mijiring temanten kakung Bapa Demang Sumono dadi sasongko saking sasana tepas wangi tumuju ing sasana pinajang. Kapapat temanten putri. Temanten kakung ngemu cahya. Wondene temanten putri ngemu nanah. sik alon-alon nah. sing apik. Tindak ing pindhane hanyar dulolopo. Lengkeh. Nduk Niken, Dalem bapak. iki bapakmu. Nggih. Kono sungkem sawetara karo bapakmu ya, Nduk. Mula Nggih. iku aja kok sawang iki kaya gapura, tapi iki bapakmu ya, Nduk. Nggih. Sungkem karo bapa karo biyung ya, Nduk. Iya. Kak percaya tak kowe saiki bapakmu iki. Iya, Aku iya. biyen karo bapakmu iki pas bapakmu mendem. Oh, Mbak Lurah ira nate mendem kok ya. Jaman semono. Oh, jaman nom-noman. maneh. Saiki mu alhamdulillah Aku wis tinggo mati. trambul. Ki sungkem karo bapake. Iya, Salaman iya. cek karo ayah. Sungkem sawetara. Kudu sungkem. Nggih. Iki ibu ayah iki. Lah prasaku bapake kok loro. Kamu nikah. Salaman cek karo ayah. Sik ta. Nggih ayah. Sungkem. Nduk Biasane Niken, Ayah. wis ora ketemu ya. Suwi boten kepangge ayah. Ayah. Kepethuk karo bapakmu arep mutah iki piye to? Iki jenenge saking ngangene ya. Pripun, Pak? Jane bati jane. Waduh, Pak. nu ngapunten. Ndomblah. Nduk. Nduk. Sungkem karo ibumu, cecepen tenan, Nduk. Ganti sing ibu. Nek iki traki cah edan no iki ya dicecep sak gombale to iki. Wong ki sine kur. Masa adahe gombal. Oh ya. Nduk. Nggih. Hal. Sampe nawe cilik sampe saiki SMP kan urung tau dinafkahi ayah. Heeh. Nah, tagiyen. Jare Waduh. aku anake sampean lho. Dadi cucuk tumbakan Ayah. kuwi. Sampean wis ndak tau menafkahi ibu. Apalagi menafkahiku. Aku mbiyen lahirmu ki swara, Nduk. Aku mbiyen ngeden 30 dina 30 bengi. Kuwi apa iki? Ora ditunggoni ya karo ayah ya. Ora. Lho bangeten lho sampean tega ngono kuwi. Biaya operasi gorong dibayar. Jaman biyen ora ana Biaya. operasi. Biyen dibatek kirik. Lahir. Masa lahirnya dibatek kiri. Bar lahir dendeng-dendeng Arep kirik. arep tak jalukne biaya operasi. Iya jalukne. Enek biaya operasi enek ya. Biaya operasi 30 juta. 30 juta. Terus mari ngono Ngamar. susuku. Susumu tajin nih. Bayi gede susu tajin. Ya zaman semono tahun 90. Dijalukne dah. Ogo enek susu sufor gak enek ya. Jalukne dana. Soalnya susune ibu ki gak metu. Wis kene. Kok gampang. Pancen Aja suwi. kok gampang, mesti kadang gampangnya nganti lali ya. Pinter, ya ngono pinter. Saiki ae lho. Papan Gitu, ganteng. beres.
Iki ya sapa bakal wedang iki ya. Oh, nggih. Alah. Nggih, Enek nggih. wong Bakul wedang. Enek sing bakal Nggih, wedang. siap. Enek sing rusuh-rusuh. Kok ya komplit ning terus. Anu kok masih mau dalange online wedang kok. Oh ngoten. Nggih, wonten dawuh Mbak Demang monggo. Wis saiki gegojekan sing gayeng dhisik. Ah, nggih. Lah sampean ke kelahiran tahun 2007 kelingan ora? 2008 lho ayah. Kapan? Oh, Iya. Persis sak anakku pancene. Tuh. Lah tak iki anake jenengan kok sanake pripun ta? Jenengan iki mboten ngakoni kula dadi boten jenengan. Udah wilayah lara iki lara. Manuhara. Piye, Mas? Nek jeblok bocahe lho. Ngantuku. Iki ngono adek niken, Mas. Hati-hati adek niken nek jeblok. Iki Aku ganti pengen karo delok adike. adekmu kena wis metu wae. Nek sing nang jero niki repot. Iki Apa ngono iso karo metu? ayah sing berbeda. Engko tak celukne kami tuwa kene. Kok rumah aku mbok kok geleman men. Lah iya kok Wah, akeh men. aja ngono kuwi engko ditiru anake lho Eh. kok iki. Wong ki wong mumpung cek enom, mumpung cek urip, dadi weh-wehne sedekah Oh, ngono ya, Mak, ya? Ngono kuwi, engko besok nek mati dipangan rakyat getun. Kuwi menehi contoh ya ora bener iki oh ya. Ayo gegojekan Nggih. karo Pripun Kang Mas injih Kang Mas? Paring aku tas joget. Oh injih. Mboten pengen duet. Gak perlu. Bapak pengene gojekan hiburan tapi kok dijogeti. Dadi ade mbanyong ke bapak jogeti ben padha gendenge. Ya ora kok ya. Ki keluarga seni ki ngene iki ya. Keluarga seni lho bapak kadung nggih blangkon gawe beskap, lurik lho ketara senine lho gawe jarit. Iki terane anak nuwun Salindri, sewu. Salindri ora pareng ngono kuwi. Iki anak kula niki ra dijair. Nah, anak kula niki ra dijair sepuntene ngaten-ngatene mau sepuntene nggih. Ya Allah. Kowe iki lho, Nduk, aja ngono lho, Nduk. Kok ya iso dikenek-kenekne iki lho. Lah malah mau praktekne kok. Ngapunten nggih Rama nggih. Wong pancen anake. Bocah cilik nggih, tasik timur nggih. Rasa kangene kan tenan. Nggih tasik kangen ya Kedah Allah. kata sabare. Wetan diken Salindri. So, wait. Wait. Ilmune wis dicecep karo Niken Salindri. Babonane kaya ngomong coba. Babonane sawise dicecep ya iso ngono kuwi praseke. Sik terungokno. Piye? Guru ki nek wis dicecep ora ya entek to. Iso saiti. Ora enek entek tak wene kuwi kabeh. Lah saking lah nyecep buanter ku biyen piye. Nyecep kok benakne ngono ya. Dikenali riyen Cahayu. Sik mic. Ya ngono kuwi lho. Ya sok nek maringi ki yo dikuabehne sisakno sithik-sithik. Heeh. Dadi ora ketang isih ning turahan. Nggih ngat. Long sek. Cek kok. Nduk, cek kok sek iki. Cek Mas cek Mas. Ayo to, Nduk. Mbasa nang kene mikmu kok kaya cerit ngono to, Nduk. Iso bumbret kayak tai ne. Aja jujur. Emang Ya iki nggih nggone Mama sik ki tak benakne. Iki ngerti benar sih. Waduh, Jan. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu selamat malam Bapak Nggih, wilujeng dalu selamat malam Mbak Yu. Pak Nardi. Oh injih. Oh nggih niki kula manggile Bapak Om napa Om? Wis, Bapak. Nggih, Mas yo Bapak kena. mawon nggih. Bapak yo kena. Bapak mawon nggih. Nggih. Jenengan usiane pinten to? Kula 29. 29 berarti nggih Salaman sik, Nduk. Om.
salaman sik. Oh nggih nggih saliman riyen nggih nderek tepang nderek acara Pak kula niken salindri saking kota Kediri. Alhamdulillah. Nggih niki sak menika kula niku anake saking Bapak Jainul. Jainul. Nggih. Anak kok nglamak. Piye to? Aku lak wis sama nek nang pentas iki nyeluki mama. Kok mbak celuk bapak iki bapak dengkulmu mlocot. Lha sampean sing ngetengi mbokku kok. Aduh jan. Aduh. Bocah iki sembrono iki. Iki wedok kok iso kaya ngono. Ngetengi mbok iki masamu. Lah kan wedok gur kesing nek delok piye? Delok apa piye? Wong aku tau nguyuh bareng kono ngadeg aku ndodok ae. Wong aku ndodok ngene. Jawaku ki ayo apa jenenge padha wedoke ngono lho maksudku ki. Ayo do ndodok lah kan. Lah kok wae kono ngadeg terus mari ngono nyekel ngono. Apa ora ya shock aku. Kuwi pas tanggapan dek mikir ngono jek entuk apa. Mangsa neko-neko. Bener. Rumahna ta? Ya, lah kuwi bener. Jamu bekelinu. Wis. Kaya bakal jamu ning hatan ki lho. Mapan. Ya apik ngono kok. Kaya tukang sulap. Ayune lek padha lho, ayune padha. Wes sampean iki nurun bapakmu, Nduk, tapi ya aja omong, Nduk ya. Iya. Sampean iki aku jaman semono iki karo Mbah Lurah wis suwi. Terus metu sampean kuwi dadi kok Mbah Lurah timbalono, kebar nyanyi Mbah Lurah timbalono ya. Oh ditimbali. Oh iya. Ayahmu asli kuwi, Nduk. Mbah Lurah kok doyan ya. Kudu iki ya iki bersyukur duwe ayah lurah iki ya bersyukur. Ora tau ngragati lho. Lah iya. Ngono ae. Aku biyen nggon mosok rambut. nanggap anake dhewe cek leren ngenyang-nyangan barang. Kowe kok aku dinyang kaya. Walah ya Allah piye lho Mbak Lurah mosok sudah membikinmu sakit. Sakit. Mesti membikin sakit piye to? Sakit hati no. Diduakan no ambek Bu Lurah ya. Saurung karo Bu Lurah ki Pak Lurah biyen karo aku. Lho wi lho rungokno. Jujur tenanan to iki. Tenan. Alhamdulillah. Nyanyi. Iya, nyanyi. Kosek. Wi ra gelem nanggap dhewe. Kok Usul ae. Usul ae. Engko bare cek jam 6 Mas, tenang. Sabar, Mas. Iya. Iki acarane Sura Cahaya. Suran. Nggih. Prasana. Desa Trasana, Magetan, Parang nggih. Kula dongaaken mugi-mugi sedaya pinaringan sehat selamat wilujeng. Pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Turah-turah. Ora lokaning malah kebak. Mugi-mugi pinaringan sehat selamat sedaya. Amin ya rabbal alamin. Ya padha aku ta. Cara anak kok ya. Iki rasa piro? Ya wis ndang anu nduk aturaken agon. Anu ae. Mak, Piye ta? Mae. Piye? niki bantingen ae. Aja. Larang. Kamangka nganu, ketoke sone dikai mik larang gak gelem, Mas. Sone dibanteng ae, Mas. Sone ndi sone? Sabar. Kowe wis tak omongi to, Nduk. Nduk. Aku ngene iki merasa menjadi sinden yang paling tidak terhormat. Kowe lah wis tak Sabar, Nduk, sabar. Nduk. Iki mik lek kutuku ning gone Amerika Serengat. Sirikat, Lek kutuku ning Serengat kok nyapok melok-melok. Iki malah Amerika jengat tok. Sabar. Ora yo adoh nggon aku. Sabar, wis sabar. Aku ro nek awakmu nek nesudo ngono. Sap. Ayo Nduk. Sabar. Iki cek SMP lho Mas. Ya. Iki kaya ngene iki gedene gede sego, sepurane anakku ya Mas. Wis ora dadi boyo. Iya, lagi dadine kandal. Aja macem-macem lho. Aja macem-macem lho Mas. Mentang-mentang tuwek wani. Aku aja omong tuwek marang ndi Wis unduh. ditantang. Gak wani aku wis to. Ngelok-ngelokne mbokku ngene demok-demok susu-susune ngene iki ra oleh ngono kuwi. Malah ngono. Apa? Lah mau malah demok ngene-ngene. Ndak oleh ngono. Iya. Walah Mas. Pusing aku. Lah kono sing mulai. Lah aku yo ngono kowe ya. Mau ngene kok. Walah bringose. Ya. Aku kok dodan sak metre bringose wis kenek lho Mas.
Kok ndelok perkara. Iya. Ayo, Dok, Cahayu. Mama. Iya, Ini Cahayu. kita paringi lagunya yang halus Monggo. apa yang kasar? Ditari Cahayu. Niki sing halus napa sing kasar? Sing kasar. Ada permintaan lagu apa? Nenen. Nemen no nenen. Nemen kok nenen. Nemen. Nah, Nenen. lah Nemen. lah nenen kenemenen. Ini wedot banjir am apa-apane. Nggih, menika elektunipun nggih wonten menika sampun dipun siapi kalih kadang-kadang panitia. Saking cemaran Lah ada. nggih. Iki Mas, Terus limbukan lagi teko grunuk. Kaya ora duwe dosa. Dan muni saurunge limbukan saurunge ndang munggah sik ngono lak ya iso. Dan Oh, sore wis nyambut gawe. syuting kok kono batur nyanyi sok grunuk. Oh alah. Iki mang jam 5. Anu, saking ngelune. Iki lho ketipunge sediwalik iki lho. Iki gurke pajangan ngene, Mas. Hah? Dok, aja amar tukang tipung. Nyapa? Aja. Nyapa? Aku dek iki meh ditengi karo kuwi. Oh alah. Ayo, Dok. Pripun, Pak? nggih monggo dipun tembangi Jobi. Anu Pak jenengan paring embel-embel lho Pak. Mangane aku gur ngenteni kuwi tok asline Pak. Tenan. Engko Pak Lurah kok. Iki kalih ngunggahne ayahe Niken. Oh inggih. Pak Lurah. Pak Dekleng, Pak ngoten. Dekleng. Kok Pak Dekleng. Kaya Pak Dekleng istirahat. Oh nggih Pak Degleng nggih dalang kondang kok. Nggih. Kalau Pak Lurah sepotipun anu mawon, jaranan mawon. Aku Oh, punya. ngoten. Kok aku punya iki. Aku kuwi mung Tuh. nyanyi lho. Sepote Nggih. mawon nggih kagem Pak Lurah nggih. Oh ngoten. Nggih. Nggih, Sepotipun sepatipun badhe menapa? ngaturaken menapa ngoten mangke mriki. Oh nggih, umpami badhe. Sepote napa niku wau pamundutanipun? Kuatah sanget wonten lali janjine. Sepot kok. Lah nggih niku nggih tanglet panyuwunan kok. Oh. Lah Nggih mon monggo sepotipun Mas. Terus Nggih nek piyayi luhur niku nggih anu nggih nggih. ngangge metaraman. Kepareng monggo jengkar saking pangalenggak mujur sasono. Sik nggih. Kodhok ngorek. Lah. Ayo. Yo. Oh iya. Lah betul yo. Aku arep ndelok mantene bapak ibuku iki. Ayo Mas yo kaya ngapa yo dateke. Dipethuk. Monggo Bapak Demang. Mangga Kang Mas. Sampeyan dadi dalange sing Kepareng Oh, iya, iya. saking pangalenggak tumuju sasana pinajang. Bijiring temanten kakung Bapa Demang Sumono Hadi Sasongko. saking sasana tepas wangi tumuju ing sasana pinajang. Kapapat temanten putri. Temanten kakung ngemu cahya. Wondene temanten putri ngemu nanah. Sik alon-alon nah. sing apik. Tindak ing pindhane hanyar dulolopo. Lengkeh. Nduk Niken, Dalem Bapak. iki bapakmu. Nggih. Kono sungkem sawetara karo bapakmu ya, Nduk. Mula Nggih. iku aja kok sawang iki kaya gapura, tapi iki bapakmu ya, Nduk. Nggih. Sungkem karo bapa karo biyung ya, Nduk. Iya. Kak percaya tak kowe saiki bapakmu iki. Iya, Aku iya. mbiyen karo bapakmu iki pas bapakmu mendem. Oh, Mbak Lurah ira nate mendem kok ya. Jaman semono. Oh, jaman jeneng nom-noman. Saiki mu alhamdulillah Aku wis tinggo mati. trambul. Ki sungkem karo bapake. Iya, Salaman iya. sik karo ayah. Sungkem sawetara. Kudu sungkem. Nggih. Iki ibu ayah iki. Lah prasaku bapake kok loro. Kamu nikah. Aduh. Salaman sik karo ayah. Sik ta. Nggih ayah. Heeh, sungkem. Biasane Niken, Ayah. wis ora ketemu ya. Suwi boten kepangge ayah. Ayah. Kepethuk karo bapakmu arep mutah iki piye to? Iki jenenge saking ngangene ya. Pripun, Pak? Jane bati jane. Waduh. nu ngapunten. Ndombleh. Nduk. Nduk. Sungkem karo ibumu, cecepen tenan, Nduk. Ganti sing ibu. Nek iki terakhir cah edan no iki ya dicecep sak gombale to iki. Wong ki sine kur Masa adae gombal.
Oh ya. Nduk, Hal. sampean awet cilik sampai saiki SMP kan urung tau dinafkahi ayah. Heeh. Nah, tagihen. Oh, jare aku anake sampean lho. Dadi cucuk tumbakan Ayah. kuwi. Sampean wis ndak tau menafkahi ibu. Apalagi menafkahiku. Aku mbiyen lahirmu ki swara, aku mbiyen ngeden 30 dina 30 bengi. Iki apa iki? Ora ditunggoni ya karo ayah ya. Ora. Lho bangeten lho sampean tega ngono kuwi. Biaya operasi gorong dibayar. Jaman biyen ora Biaya. operasi. Biyen dibatek kirek. Lahir. Masa lahirnya dibatek kiri. Bar lahir dendeng-dendeng kirek. Arep tak jalukne biaya operasi. Iya jalukne. Enek biaya operasi enek ya. Biaya operasi 30 juta. 30 juta. Terus mari ngono Ngamar. susuku. Susumu tajin nih. Bayi gede susu tajin. Ya zaman semono tahun 90. Ogo ngene susu sufor gak enek ya. Jalukne dana. Soalnya susune ibu ki gak metu. Wis kene. Kok gampang. Aja kok gampang, mesti kadang gampane nganti lali ya. Pinter, ya ngono pinter. Saiki ae lho. Papan Gitu, ganteng. Oh, beres. Iki ya sapa bakal wedang ki ya. Oh nggih. Alah. Nggih Enek nggih. wong Bakul wedang. Enek sing bakal Nggih, wedang. siap. Enek sing rusuh-rusuh. Kok ya komplit ning terus. Anu kok masih mau dalange online wedang kok. Oh ngoten. Nggih, wonten dawuh Mbak Demang monggo. Wis saiki gegojekan sing gayang dhisik. Ah nggih. Oh. Lah sampean ke kelahiran tahun 2007 kelingan ora? 2008 lho ayah. Kapan? Oh, Iya. Persis sak anakku pancene. Tuh. Lah tak iki anake jenengan kok sanake pripun to? Jenengan iki mboten ngakoni kula dadi boten jenengan. Udah wilayah lara cing lara. Manuhara. Piye, Mas? Nek jeblok bocahe lho. Ngantuku. Iki ngene adek niken, Mas. Hati-hati adek niken nek jeblok. Iki Aku ganti pengen karo delok adike. adekmu kena wis metu wae. Nek sing nang jero niki repot. Iki Apa ngono iso karo metu? ayah sing berbeda. Engko tak celukne kami tuwa kene. Kok mas aku mbok kok geleman men. Lah iya kok Wah, akeh men. aja ngono kuwi engko ditiru anake lho kok ki. Wong ki wong mumpung jek enom, mumpung jek urip, dadi weh-wehne Oh, sedekah ngono ya, Mak, ya? Ngono kuwi, engko besok nek mati dipangan rakyat getun. Kuwi menehi contoh ya ora bener kok iki oh ya. Ayo gegojekan Nggih. karo Pripun Kang Mas? Injih Kang Mas. Paling aku tasih joget. Oh, injih. Mboten pengen duet. Gak perlu. Bapak pengene gojekan hiburan tapi kok dijogeti. Dadi ade mbanyong kebapan jogeti ben padha gendenge. Ya ora kok ya. Ki keluarga seni ki ngene iki ya. Keluarga seni lho Bapak kadung nggih blangkon gawe beskap, lurik lho ketara senine lho gawe jarit. Iki terane anak nuwun Salindri ora pareng ngono kuwi. Iki anak kula niki ra dijair. Anak kula niki ra dijair sepuntene ngaten-ngatene mau sepuntene nggih. Ya Allah. Kowe iki lho Nduk aja ngono lho Nduk. Kok ya iso dikenek-enekne iki lho. Lho malah mau praktekne kok. Ngapunten nggih Rama nggih. Wong pancen anake. Bocah cilik nggih tasih timur nggih. Rasa kangene kan tenan. Nggih tasih kangen ya Kedah Allah. kata sabare Bapak Demang. Engko bolak-balik. Nyuwun lagu napa? Nggih nyuwun lagu napa? Requestipun lagu napa? Pokoke sing kreasi baru. Nggih dijenengke no kok. Apa ya? Napa? Napa mangga kersa dangdut napa? Nah. Sing napa? Sing Banyuwanginan? Koleksi album dari Niken Salindri monggo. Banyuwanginan napa? Hah? Gagrak Banyuwangi. Panut. Oh, ngeten. Napa album saking kula Nah. X. Piye piye? Bah. Kuwi lagune piye kuwi? Wih lagune au. Aku kok tak ndelok. Nduk. Gagrak Banyuwangi. Nemen wae ya. Loh, nemene niku mau sampun. Sampun Oh wis to. Ampun. Jenengan kok mboten Pancen ra kalingan. Iya. Ayo. Menawi Banyuwangi menika wonten ing kemundhut lakon Grajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Menika sinambi dipun pirsani wonten ing YouTube ngaten Mbak Yu. Ngaten. Nggih. Ah, menika nggih Bapak nggih. Rajakan nggih Mbak Demang nggih. Nggih. Isane mung gending-gending dolanan no. Oh nggih mboten napa-napa. Rajakan Banyuwangi nggih niki. Nggih. Nggih dados. Siap. Pun monggo. Nggih nuwun Ayo. saking masyarakat Mangga. wonten Trasana mriki. Nggih. Menika Mbak Niken ingkang nembang menika bapake Mbak Niken lan ibuke ing joget. Sing joget. Mamahe kang dampingi. Aku jane nek dadi bulurah Tapi Trasana maju, iki ya Pak. pantes lho asline.
Mamah ya sini jenenge Gimah dadi mamah. Monggo pun damelaken kadang.
Jan hebat Bapak Demang joget ngaten nggih Mas Endron. Termasuk piye ingkang budaya. Oh nggih. Jan Wirama, Wilaga wirasanipun kejepeng. Pripun? Iki ganti bapake ya. Oh, nggih Oh, bapake nggih, pengen ngoten. nyanyi Oh, nggih. ngoten. Wonten dawuh lelagonipun napa? Nggih, wau kan Pak, sampun mundhut Nah. lagu. Biasane menawi mundhut menika 700, menawi tambah melih nyanyi melih menika biasane 200. Wis sak senengmu. Blak kotang terus. Blak kota mawon. Nah. Kula mboten kental lho niki nggih. Napa lagune Bapak Demang? Duet napa? Duet kalih putrane napa kalih Kapilut wae. Oh, kapilut. Oh kapilut. Sawah. Kapilut nggih. Nah, ula sawah sapa ngendut. Niki digarap tayub rumiyin nang. Oh nggih ditayubne Mas ditayubne. Tayubne rumiyin Genti mae. no, Monggo. kok. Ingkang kangka kalih mengke dijauh jaipongke kendang miring. Oh, nggih. Irama seger ngoten. Nggih Mak Sangi nggih. Nggih nggih. Ya ngladeni sing sepuh ya ngladeni. Oh sing nggih sepuh. no wong pancen wayang niku kudu genep nggih ta. Ngoten nggih. Nek Pak Mono niku kepelut, nek Mbak Niken niku sing dangdut-dangdut. Ah. Lah nggih. Cocok niku. Monggo, nek Mas Jainal sing bawa lho. Tuwapuk. Sajake kok. Enek suamiku kok nyeluki emas. Nggih. Monggo. Kapilut. Oh, menika anu Pak Mono piyambak ingkang badhe nembang ngaten to? Ngoten. Oh nggih, Pak Mono ingkang badhe nembang. Oh, jenengan ki mbak Ingkang nembang. nembang nggih. Lah, Mbak Niken ingkang tumut njogeti kuwi sindene. Niki nganu, napa? Tayub. Lah tayub Ya, digarap tayub. Nggih, monggo. Buka saking gamelan Mas, monggo dados. Mangga Kang Mas. Kendang Mas, kendang ciblon Mas. Orang lebu to. Yo Pak Mono. Yo, Kang, sendun, tayub. Sliramu. Batin iki anane tansah rangung. Rasa tresno kang tandem. Sareng mikir ati ra bisa jenjem. Kaya ra bisa ngoncati. Saben wanci tansah nggodha ati. Nanging aku wedi bloko pungkasane tamahan lara tresno. Najan adoh yen kadulung nanging caket sajroning atiku. Nggonku nandang tresno iki wis kinotrat saderming lampahi. Munggahi gaya baru Gubuk Asmara Mas. Mbak Manuhara sing nembang genti. Ajan wah atiku wis kapilut. Saiba bunga rasaku lamun Kontes baru, bisa Kang. jajagetan siramu.
mataku kelingan gubuk kae Dibagi iki, Pak. ning jagat ngebat tulisan warna abang tondo kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae tanggo andung tresna tanpa bantal tanpa kloso bota-bote ke taman asmara gubuk kae nyimpen pati nganti besok ora bakal lali gubuk kae kun cerita nganti gagat rina cadetan sajroning ati datan luntur tambah merati aku kowe dadi garwa marga leran nang gubuk asmara Goyang-goyang. yang lewat aku kelingan gubuk kae Ning jagat babat tulisan warna abang tanda nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebat crita wayang wengi nganti gagat rina Aduh. cadetan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa koleran nang gubuk asmara wis samene wae ya Nduk. Sampun. Nduk Niken Nggih. wah gegojekan karo bapakmu. Oh, nggih. Iya. Tapi aku tak langsung wae ya iki ya. pripun to kok langsung Wektune kan wis mepet. nganu Pak nganu lagune sampun sing dereng sangune Ya. Sangone goleki dhewe ya, Nduk. Goleki dhewe kira-kira nek sing ndi. Ning endi coba? Panen ono, Nggih, panen mboten- ono. mboten Golek ngono dhewe. otak si Sendi, Nduk. Wis ayo. Riki. Gedekan. Kene apa kene? Nduk, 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 sik aku roh. Sip. ning ndi ning Tak bisi. Ketoke ning wetenge, Nduk. isine duduk sangu iki Wetenge bapakmu gudi. Ketoke wi celengane ning ngono iki. Ning otak sisih tengen lho. Andane Pak iki ya. Kuwi wong loman kok. Pilih. sing Kene apa kene? sing kiri pinten Ayo. sing kanan pinten Loh, Ya ora ro kok bedekan kok ya. Wis sing ndi, Nduk, sampean sing ndi kanan, wis? kula sing kanan Aku sing kiri. Kanan. nggih sing Tenan, kanan ora Nggih. getun. mboten Ora getun tenan. mboten Oh iya. kaya
Lah. super deal to, Pak. 2000-an. 2000-an asli. Lah apa kok sampean sing jong, aku sing ora aku. Tenang. Aku sing sebelah kanan. Kok malah beda. Sebelah kanan iki kok. Kiri. Kosong. Loh, delokan to? Mosok Mbah Lurah ora sanggup kuwi lho. 2000 ku lho. Nah niki lho, Pak. Dalah. Nganggo parkir. Iki lho delokan. Kok kon ngobok-ngobok sedaya to, Pak? Kaya ngono kuwi. Walah, Isine permen. permen iki lho. Walah, bangeten. Wis. Kok ya ngerti nek cangkemku kecut lho. Anu, Salindri, Salam. bapak iki biasanya transfer. Oh nggih. PF. Nomor rekening banyumu kok kirimen. Transfer dicicil iki. Bagian iku lah kok. Tambahi. Nggih, matur suwun. Nggih, matur sembah nuwun. Rama Walah, ya dadi Allah. nambahi malih, Pak. Tambahi. Alhamdulillah. Mboten repot-repot. Matur sembah Arep nuwun. ora? Nggih lho. Wis golek dhewe ya. Nggih. Kuwi mau Sembah isole permen. nuwun Bapak Temang. Mas Entron Nggih wonten dawuh. menika sadèrèngipun Mbak Matur sembah Niken nuwun. kasuwun ngreok menika lak nggih wonten penyanyinipun. Ada Waduh, jangan. kangen-kangenan iso kaya manukan kaya dorok. Sakit bungae lho. Saking bungae lho. Sungkem, Nduk. Alhamdulillah. Matur suwun berkahipun Mbah Demang. Nggih. Ugi wonten sawanipun Mbak Nur. Nggih, lali janjine peksi riokan nggih. Oke, siap. Nggih, kaya ngapa monggo datosne. Bekadang dipun Mbak damelaken. Nggih kedah Oh, niku. Mbak Manu cumut mboten iki macange. Nggih kudune ya melu niku. Lah iya kok ya. Wong wis dilunasi pindho. Nah, Piye lho? kontrake sak. Anu Mbak, mumpung kepethuk dalan Pacitan. Nah, Alah paling ya ora dijob neh. Ya tak cop niku. sing penting iki kena diangsur. Lah iya, Pedah dicicil. montor apa piye? Lah nggih. Yo, monggo pun damelaken Monggo lali Mas, janjine. lali janjine. Yo. Versi jaranan. Cara kolaborasi kono karo kene matuk beratusane. Nggih. Matuk. Wis kono tok ae ketoke. Timbang ragu-ragu. Lah iya. Timbang ragu-ragu dadi ra penak wis kono tok ae. Ha iya, salah siji. Iya to, Lek. Ya, Salah siji le songo, Cek. Sabar lho, Mas. nggih. Apa to kok iso iki lho. Biasa. Ditumpeti Mas nganggo keyboard. Asik. Ora ndelomok aneh. Woi. Piye ta ki? Ayo yo. Woi. Oh. Banterno Mas balungane Mas. Yo. Asik. Aku nyuwun Piye? kendangi dibanterni. Ya, Kendangi. kendange. Sone. Masuk, Mas. Ayo. Mlebu ora. Urung waya mlebu ya, Nduk. Ora. Alon-alon ya ning lebokne ya, Nduk ya. Ben ra sakit. Trompete lah HP suarane. Jane ya pas lho jane iki. Yuk. Dina minggu sing tak tunggu Sik. kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir serange ngene ana kene aku nunggu kowe tak SMS ra balesi Ayo, yo. yen tak telepon Hey. malah pateni Paraga tanpa busana. Nganggo mangkel busana. Adem.
Yen kepatok irungmu mesti tak ciwel. Iya. Sik. Ala jiwa. Lali janjine kandhane alesane Hei. Hop ya. Ya put Carane nyeritak. Sing ora gelem. kadung dandan Ganti aku, sik. Ganti aku. Hop. Iso nyelowe entak kok ndiase. Ayo, nek anu pengen genti. Aja dhuwur-dhuwur. Ayo Mas, ndang. Sajak nyupriyani. Enek rangkepan yo ngene mbok puhku iki lho. Sik, kuwi lamun nyilih apa piye mau? Nggone mbok puhku arek tak nggo nganu daun. Sesuk dienggo ndaut kok tunggu. Oh, ngedan. Sesuk nggo ndaut kok sih. Ya saenek iki kok ya. Wong umume rangkepan Ya, wis. iki lho Le. Enek. Ayo lek. Oh alah, iki nggone mbok puhku kok. Trae. Masa kompet merengkel. Ning pepen. Kuwi apa kuwi? Endi? Ayo le. Dibenakne neh. Diunggahke. Janjani komene. Gelagatmu saja nyupriyani. Cangkemane, cangkemane. Coba tuh. Ah. Cangkeme wong tuwa mbok jembreng. Asal lai. Iya. Dina minggu sing tanggu kowe ngajak ning tapang mangu. Hei. Duh, si Dene kok main canduk-canduk. Srange ngene. Kene aku nunggu kowe. Solo. Tak SMS rambel. Aduh. Dipengen nglungguh kono kok. Blegong. Mangkalah Oh. mangkel Aduh. yen kepethuk Eh. rongmu mesti tak ciwel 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 ala ciwel Oh. lali sapa asih maragala dan kowe ora takon janjani kowe gelagatmu saja nyupriyani Yo. Medun gelo Mas. hatiku sujud kowe Medun gelo. kancan karo wanita liya kon medun gelo malah bar Wis ben kadung wis bar yo bar. Ayo nduk dalu. ya wis ya Yo sekno kok sekno. Lah pun bar kok. bar Lah kuwi isih disambung kok. Oh, telek. Lah iya ngono. Lagune gelo apa telek? Telek. Oh, ndekmu wis mandek kok dibablasne neh. Iki muni neh lho. Ayo terus. Yo lanjut. Gelo. Double nek no. Ya. Asik. Ngono lho. Ya Mas. Sumpah ini Mas. Ayo. Diobake bokong Indo. Galungane Mas tambahi Mas kandele. Hoi. Hoi.
Ki moci. Soki moci wae. Iko